Menika kala wau mangkipun sambutan mbok pilih menika ngaturaken all artis lan ugi samangge wonten manipun Bob Kumpulan Desa pilih ngaturaken. Monggo katuran jumeneng menika kanca-kanca all artis wonten dalu menika sesarengan campur sari seneng guyon. Ya sepeda balik aturan kecil dalu para tamu, para rawu yang dalam beriko pinangkan di tamu dengan Pak Ibu Bob Agus aturan binara ingin segeco lalu dia ngisipi sedaya pasu jatah Bye.
Kulo niki mekaten kula wau dulur-dulur para kadang Sutrisno para lenggah ingkang dalu menika sami rawuh wonten dalipun Bapak Agus. Sepira bali katuran pinara wilujeng dalu wilujeng pepanggihan lan ugi wilujeng tetepangan kalian kanca-kanca campur sari seneng guyon wonten ing dalu menika. Pemilih menika kula wau sampun dipun aturke manggihipun all artis kanca-kanca campur sari seneng guyon wonten ing dalu menika lan ugi wonten mers ingkang sampun katoraken dening para seniman seniwati wonten dalu menika.